Rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat selawase lawas, kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae sama masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya, jadi yaumala yanfa'u malu wala banuna iku illa man atawa napa diqalbi. Di kalau warai carane mikir matematika, terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin itu. Sekali cincin ini beda jenis, itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausai era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dipanjaya wonten an Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok saleh ngono. Dulu Umar saleh ngono, tapi ndak sahabat yang berdua ya kesing nakal-nakal. Ya ana sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah niku terus tobaté sing bukti kan. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek wasiat meneng ae mboten lapor kanjeng Nabi. Sing tahu zina kan Maiz ya lapor Nabi, nggih to nggih. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya pokoknya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing kodo, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ning gone kitab Taurat yang dibaca Ka'bul Ahbar, semua farraqahum summa jamaah. Kula baleni malih. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok, tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk neraka surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lha iku sing disebut summa awrasnal kitab alladzina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi, ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk surga. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi. Wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Lan iki kuno nak andarane sementing mati nggawa iman. Ora ana iki kuno kenyaman, sementing mati nggawa iman lan nggawa amal saleh dan sebagainya dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit tak ngene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan musuh keselan munidan. Perkarane kecangkeman kakian apa? Syarat kakian apa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Putus asa. Innahu la ya'asu mir rahillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Dadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong iku diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi madzhab Khawarij kan paradok kan kacau. Kula baleni malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali enggak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah enggak? Iya kata mereka. Ansyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu budura. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya.
Seseorang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya aja. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terusane wa anibu ila rabbikum wa astimu. Hei ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon malah iwat. Nggih waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham nggih? Wong khawarit nutup pintu napa? Tobat. Iki kalau balani malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong khawarit nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong khawarit itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nah hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong khawarit itu sapa syarrul khalqi wal khaliqa. Elek umat ku wong napa? Nah kalau duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi derene guyonan Imam Nawawi wong khawarit nak salat ana usuk-usuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bangku kula jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae keman wis. Khawarit itu. Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong khawarit itu cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika atau negara wong kafir, kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang dengan umat Islam, darani kita wong Islam, perang dengan Islam. Tapi wong kafir itu ora. Kue Islam bersolat, kue perang besok wong kafir. Lumayan sih. Lah ya wong kafir nak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Ambek wong apa? Islam. Tapi wong khawarij takoki, Pak khawarij kowe perang mbek sapa? Iku ambek kafir-kafir. Lumayan di. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang khawarij ora. Kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud? Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang khawarij kira-kira darani perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir itu ya. Ada kata wong kafir itu hidayah. Ya ono lumayan nih. Khawarij itu berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang mbek Khawarij di Sidina Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang mbek dianggap tiang mbek Khawarij. Teng Lahruwan sing Lahruwan itu ini ngeri perang sama Sidina Ali. Waqatus Siffin Lahruwan ngeri. Jadi pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa mawon, salat, sing butuh kopiah sing ora usah sing biasa wae sing umum-umum ae. Aku aja blas kadang-kadang. Tapi aja terus koyo fardu ain wis biasa. Ketok ae dibang ambek angop wis ora usah salat. Nggih Nabi ku gampang, ono sahabat ape ngopi nopo badhe makan ono kok kesusu jamaah aja cung mangan sik. Jadi idza di al-asya wa khadiratil isya faqad dimil asya. Anak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya kemangan. Jadi misalnya ape salat zuhur ape kopi kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk wis ngopi sik. Ngono komat wis moro pondok salat. Terus gampang. Ora usah angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil al-mizan paham nggih ngebaki langit lan menapa bumi terus. Ati bang gremeng maksa kok beliau Allah akbar gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet. Dadi eling-eling ya terus ora ana tiyang sing kena dinut ing donya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi somben itu pada akhirnya kabeh mlebu napa swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki cek menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Ah saiki sing ngaji kula kata atau sing bapake rung salat. Kata, tapi barokah cek iman kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katu kanca mondok, terus akhire dadi saleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapake urung pati salat, buyutem. Tapi barokah buyutem ra salat tetep mukmin iku trene
Trennya mayoritas ning kampungem tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya didarani ora salat lah, ora apa yo goblok kok terus nyimpul ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Pak. Nyimpulno ora usah juga ngeten lho, sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak aja mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi kok aja muni darani dalan rusak ora ono gunane. Ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal iku jek dalan padha, asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora ono gunane, ora dalan-dalanan. Wong kuwane tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kowe kecewa be bojomu, ora bojo-bojo entek kowe. Soale kowe mangkel wis sepeda motor malah, wis sepeda-sepedaan malah mlaku. Saya lek toto busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kowe kudu mulane innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan iku ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno saka napa is kuwarit ngawur. Ana kuwarit itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat e udah masuk swarga. Wong kuwarit ngukumi umat Nabi udah mlebu. Nabi di posisi ana pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuwarit posisi ana Nabi iso nyafaati. Mane pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong napa? Dan dari Ibnu Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Iku ora roh, wong saleh kok nganti overdosis. Kok nganti koyo ngono ku piye ra? Ya wis pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kok kecewa mbek Ali, ya kecewa mbek Muawiyah, dia kecewa mbek Amr bin. Akhirnya ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Terus ndalah sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah iku awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali iku mati syahid. Ora kena ya ora mati syahid. Mbok niki ra mung cerita mawon. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim niku yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak dijak merangi padha Islame semangat. Tidak merangi non Muslim, orang semangat. Yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal. Nanti kalau nanti debat, misalnya santri ya mon kiai lah, dia ni khusyuk, khusyuk. Nanti tanggal ini dulu. Terus kalau tanggal jawab jujur. Lalu bodoh ni kue yo oleh, nak bodoh ni pangeran dah oleh. Tapi aku serah rai ini serai khawarit, serai. Jadi sahabatnya Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulahnya nih perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa cara. Lah cara aku dadi sahabatnya Nabi, wong kafir ketok kalah ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sira medun kowe. Gak trimo. Ini tenang, Gus kan dinas Quran kalau mereka nyulayani perintah Nabi, ya, tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pengira. Wah cara kula ora iso tak sepuro. Lah iku masalahe wis dadi pengira. Sesuk gak trimo nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku itu. Suwe nak ketemu pengira nek sowan bandel nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulayani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, ya iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal.
Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing Melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyalahno wong kafir ra iso, kok nyalahno sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing Melayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian senengane cerita sing Melayu mau. Nak kula ora pati cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaitan bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwahu napa? Wis pangeran jelas niku. Kok sak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Belan. Soal sahabat itu diparingi salah iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosa nang Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salah di masa lalu. Terus nomor loro hikmah wong Islam nak tahu kalah iku guling-gilingan, nak perang wani iku ora krana mesti menang, tapi krana golek mati saja. Mergo wong Islam menang terus setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati saja. Jadi pancen kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti muripe ngono. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Nah, tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham ya, mulane ra usah arep-arep selesai wis nggo sifat Allah melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contone liya. Iki paling kula aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma afna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So, Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzabi adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampean karek donga muga-muga nang pun neraka jejer tiyang kafir. Nak ra nyek kowe kon ngenyek. Ora malah jagongan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane to. Wah, malah repot. Jadi kudu ganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini priyatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kok namung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditetir bin dzurriyyati napa Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Kalau kepengen bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Lan ana wong sinau suwi macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Lah malah paringi goblok. Orang ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa?
Lani Ibnu Abbas suweneng nek ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berak tuku sawah udan nak seneng perkara sawah. Nek wonten kekeringan panjang piye-piye sing di sawah semangat istisqa. Kula turun mau ra di sawah kok ben istisqa. Waduh ajenge drengki kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bakal di sawah jolo apa udan. Nang nganti bakal es wis wanaku wis aku bakal es ra udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye, Pak? Lumayan Gus sing panas wae. Ora ngajak apa? Istisqa wong egois to. Sing seneng panas yo akeh. Lah terus piye Gus sana jadwale pengen ae rasa intervensi ya mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku lho. Ora dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhire yakin nek mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nek kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Are duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Jadi gue sekali-kali dolanan. Kulo nu mboten sombong. Kulo teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Mboten rantai ki jancak herder mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kulo coplok sitok-sitok, kulo coploki kulo pasang malih. Riyen gelangi anak kulo, tapi rantai kulo coplok. Ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung. Ya, misalnya kampung Biduan. Kan bisa dihitung kan. Orang Biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak salat kayak bapaknya, bisa salat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah, berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok satu, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir jero lagu itu. Senengane kafir nopo kafir dhewe kok. Dipikir dhewe. Ruwet. Pasti mata rantainya akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan ono mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal isin. Akhire kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya ora hafal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Lah wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham lho. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang kan karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim enggak tenang dia. Lah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'alu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis kafir. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis. Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam bapakku ya Islam. Kenapa wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Jadi bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Menurut yang ngalim niku happy. Ya maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi senang guyon, senang banget Nabi guyon. Masyhur sing ngene ceritane Nuaiman sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono nggo barang ngoten niku Nabi dijak dahar barang. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi penbayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong larat hadiah wong sugih. Nabi mau gitu. Lah itu Nabi nate guyu setahun, ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyokno setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Nggih, kamane Abu Bakar di pembantu jenenge Ruhin.
Rugen itu pembantu Abu Bakar melete jenenge Rugen. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nu'aiman apa makan makanan Abu Bakar gak oleh mbek Rugen. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar aku ora melok duwe. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, hargane murah, mau 100 untok. Oh iya tak tukune, tapi budakku pinter ngomong, kok nak tak tuku mesti nek aku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal Rugen warani wong yang cancang digeret. Wes bareng wis. Mangkel begede dedak Abu Bakar teko. Endi Rugen? Denger tas. Digoleki jebule ana entuk agel iki entuk apa? Tadi hasil penjualane Rugen. Cangone del empuk padahal ora budak. Hari Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalane iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berkah. Angger ketemu emang lagi cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nu'aiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku wae dadi ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nu'aiman malah digawa ning tengah napa? Masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng Nu'aiman tiap hari sing Ad-Dorir, Utsman Ad-Dorir. Dorir wong buta iku ben sumpah. Demi pangeran aku ketemu Nu'aiman tak lupa. Ben Nu'aiman malah digandeng. Kepen ketemu Nu'aiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat. Niki lho jenenge Pak Titung kok. Jadi sebodori wing gitu. Mbak artinya sampean ngerti jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat itu guyon biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'abi ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mulane sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh sapa. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dia sholat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, lha saiki ra salat, ben salat kan iso. Sing saiki salat ben ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina ben zina iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing wedi pangeran ulama. Ulama ngerti. Saiki aku gak zina iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong iso wae aku ning akhir hayat. Ya sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sok wong masal depan gaib sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger hukum. Menane saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al-Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran dengan orang sembuh swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel lagi guyonan. In dakhaltun nar fa ana la'i, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran yo, nek aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana la'i, aku orang terhina. Mana kalau teng dunia ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak kei berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku Salman Al-Farisi, tak jamin gimana. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana timbang syukuran itu. Tak utang. Tapi masalahnya sampai tak utang ora ono lagi.
Aja sampe masa udang ra ono, Bang. Tapi mau ora ono ya tak duga kelasnya beda saja. Orang sampai taruhane swarga kaya napa? Jadi kalau jimben badan kani undangan sinten Salman napa Al-Farisi ini gelem syukuran nek sebab apa? Swarga nek dunya boten purun. Ngomong jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae tas syukuran iki sakit. Kulo nanti gawe nggih tetep syukuran tapi iki sakit.